Demit ora dulit, setan ora doyan, lakon opone ikiri. Rara mendadak dadi dukun. Ngomong ngene lho. Lho, ngene lho. Sapa-sapa sing kene sepurane talih. Lah iya. Kowe ndang ngomong ngono lho. Sapa-sapa sing kene karo nganu, ndang. Lah iya ndang sambatan kuwi mau lho tak warai ku lho. Lho. Kok wis ta liya ya. Lho kowe iki nyapuk sing banter. Lah. Mbah, Mbah, Mbok, Mbok Mas, Mbok Kak. Sepurane aku ngirin nanti aku mek kerja, juga salahi yo. Heeh. Terus kali ngono intine aja nyalai aku ngerti tak jane terlalu suwi, gampang bengok-bengok ning paket. Sepurane aja nyala meneh. Yo wis suwon wis ketok ning ngarepe Mas Topik ben ngerti tenan gampang celuk-celuk kok bikin aku apa ya kandangane Mbak. Mbak pas sembarang yo nyala aku. Nanti le, kok sebentar-sebentar kowe sing maca tenan apa ora kuwi? Mak TK ya. Nanti le lho. Ora wis engko aku sing nambani ndang. Kuwi lah engko aku sing nambani. Ora to. Ora, wis ngomongi ora. Hai ya kan. Kayak sama dia.